ngejak kanca maranggono iki lho, Mas. Ayo. Oh iki elek pikirane. Ah ora seneng aku ning ngene iki. Wong lurus e. Ngejak sapa? Mau ndak kowe kleru meneh engko. Ora, ayo ngaku. Ngejak sapa? Milih. Agnes. Hah, cocok. Jos, Mbak Agnes. Nah, iki sik. Iki sing ngetutke almarhum Ket isih 5 SD. Ayo, Nduk. Zaman semono lagu napa? Mbak Agnes ki. Mendem wedokan. Apa? Pakuncar. Ora, mendem wedokan. Oh, ya Nes ya. Hah? Betul. Mas Warso. Nah. Heeh. Mas Warso, Agnes Silvia. Silvia. Iki sing biyen tau keri. Spot. Kalih Pak Bimo napa? Mas Bimo. Mas Bimo. Mas Bimo. Bane Ayo, Bim. nganggur. Bimo, Ayo Aris. Panira Bim. Isin. Walah. Rapopo. Ning karo aku kok. Ayo Mas. Ayo Bim. Ayo. Tok kon ngopo? Nembang, bane nganggur Mas. Aku sicik-icik lho ki mau. Anu lho aku main dikon karo sing demung. Lho. Oh wae. Mbok. Ayo Mas, ayo nembang. Rapopo Bim. Duet. Mau milih liyane. Rapopo lho Bim milih. Kudu aku. Wis kowe Mbak Rapo. Wis Eyup we. Ayo Bim. Jenang gula. Bawa. Mas Bimo bawa. Yo sik lanang sik. Bawa. Aduh. Wedok ki keri. Angel iki. Mosok wedok sik. Aduh. Ngapa itu apa iki? Bawa. Kekarane Puas ke aku to Bim. wong akrami. Pripun Kang Mas? Apik tenan soran. Tutu bondo tutu rupa Mbok aja kujengan cagar. kujengan kowe Kujengan ya. Rotoyo kowe bingung. Nek wani ya nyok. Nek apa? Alah. aduh among ati pawi tane Mas Bim. yakin luput pisan Rapopo, buat pisan ki. Kadang pisanan ta? Wah. Ora toya we. kena Pindho. pindho
lampah. Jan Mas. Gret-greti wong. Piye Mas? Ndredeg ya aku. Ndedeg. Heeh. Kok rawani anu? Heeh. Iya. Aduh. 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 Syukur ali. Ora toya kowe. Yen angel ke langkung tan kena tinumbas arto Tenan lho Kang Mas. tening Ora mergo duit. ora Ora. wis yo iki aku lungguh meneh yo Weh, Aja, Joget. aja duit. Goyang dong. goyang, joget. aku kira iso joget obah wae kaku ya aku ki Rapopo. Ra apa-apa. aku kulino meneng wae Kaya kudu aku. heeh Lanjut ya Mas. Jenengku lah kowe aja lali nang aku iki ayo Mas nalikane anandang susah sapa sing ngancani Kentenan ya Mas. Kentenan ya Mas. Puas aku lho. apa kowe pancen ra kelingan jamane dembien kowe janji bunga susah
Apa kowe pancen pakelingan jamane debiyen kowe janji susah sampun Mas Gading, wah Mas Matur nuwun, Rizal, Mas wah, Gading. nuwun. Sampun to niki? Nggih sampun. Oke, matur nuwun. Kurang koprol. Salto. Ya ono pamulutan neh Kang Gareng. Apa? Apa? Dari Bunda Menik untuk adik santriwan santriwati TPA Al Muksin Trimulyo Sleman. Lagu Turi Putih. Dang kowe. Apa? Iki mau njaluk sapa? Apa? Jaluk sapa? Nah, sapa? Sapa ya? Kur. Kur. Go dados. Turi Putih. Ayo. Mawar. Matur nuwun. Ki ora meneh iki. Kok tenan iki pamundutane. Bu Mur Badi pamulang nderek umbul donga katur Krisna Nugroho mugi kaparingan swarga langgeng. Nyun lagu menapa kemawon? Apa Kang Gareng? Apike sing demung iki. Oh, sing Ora demung kowe. munggah. Kualik. Nah, sing demung munggah. Kok nang dhuwur. Cocok. Lek kesuwana. Heeh. Oh, urung tau ro aku. Urung tau. Sing demung duet apa piye? Ya duet. Aku sing demung sapa? Wae ono liyane kok. Kae ono kae. Loro kabeh. Duo. Ayo Lek. Spot. Yo. Ayo.
monggo. Kajeng iki. Sepot mulih Mas. Aku dagelan sijine. Raisen no. Citraksi. Ora isen aku. Sing siji jembabasan. Apa? Sugro sebalik gundulmu ya. Subali. Ulate isih peteng to iki dinyengkuyung ini iki lho Mas. Lah lucu lho iki. Ora lucu ora apa-apa. Iki kapure kena apa Mas? Nembang. Gading karo Nembang. Bebas. nembang apa? Kena gayeng iki. Ku tak. Oh iya. Mbah Gito, Mbah Gati. Yo. Saiki arep apa Mas? Mas Gading, Mas Gadang iki dikon ngopo? Ah monggo salto nggih monggo. Takon lha atos to. Urung apa-apa wis atos ya. Mau. Jari koprol saka Kambil, saka Wit Kambil. Ah iki. Lah kae Koprol Wit saka Kambil. Kambil. Iki kon ngopo iki? Nembang. Nembang apa? Bebas. Bebas ya, guys. Sing gayeng. Ngejak demono ora. Oh iya. Hah? Sik tanggung jawab sapa Sing tanggung jawab wis ora ono. Ngejak kanca maranggono iki lho Mas. Ayo. Oh iki elek pikirane. Ah ora seneng aku ning ngene iki. Wong lurus e. Ngejak sapa? Mau ndak kowe kleru meneh engko. Ora, ayo ngaku. Ngejak sapa? Milih. Wah. Agnes. Hah, cocok. Jos, Mbak Agnes. Nah, iki sik. Iki sing ngetutke almarhum Ket isih 5 SD. Ayo, Nduk. Zaman semono lagu napa? Mbak Agnes ki. Mendem wedokan. Apa? Pakuncar. Ora, mendem wedokan. Oh ya Nes ya. Hah? Betul. Mas Warso. Nah. Heeh. Mas Warso, Agnes Silvia. Silvia. Iki sing biyen tau Biyen. carry nang panggonan mulai bareng truk iki. Ya, Wah, mentem wedokan. Mendem wedokan, nostalgia. nostalgia. Guys sing balung ra ono. Ora apa-apa wis Mas Bimo wis tanggung jawab balung kok. Pak Ibut balungi sing Pak Ibut Mbah Wondo. Ora gelem men rasa kon koordinator Wiyaga do angel e. Oh, iki Simbo anake loro. Bisa wiwonengen. Ngawur. Apane? Ning gandeng iki lho, Mbok. Oh, Bu. iya. Ora ning Pikiran gandeng. dilakuin. Ora ada rebutan lho ya. Ah. Aku sih mau wis sik. Enggak. Bapak sik. Kowe kan kulino carry. Wes, yo. Mendem wedan yo, Mbok. Ya. Yuk. Ayo. Ayo, Mbok, kae didisan Mbok, dikon, Mbok. Iki istimewane warga Laras. Kerampul. Kerampul. Waduh. Nesu, Mas.
nesu. Bener ya, ra bener. Lah iya ayo nesu. Baleni ora. Baleni. Baleni. Wah, saya nggak trames mempeng nih. Saya kramul-kramul nih. Nggak masuk. Kebanteran, Heru, Bung. Heru. Kowe pengen maju rene. Nah, iki kancaku iki nesu nih iki nesu tenan iki. Iki nesu tenan iki. Nesu entek sing apik, sing apik. Pendemong loro sing apik. Nah, Apa kowe? Yes. Alhamdulillah. Aku sih Aku mau kowe sih. Aku sih. Sukses. Gak aku sih. banget. Pingsut, Ya, pingsut. pingsut. Nah. Jempol kabeh. Nah. Yo. Menang aku 5. Mbok Apa le? Nyala apa le? jangan pengibote. Iki os kibot. Aku njaluk Yes. Wajan. Istimewa. dikawinke. Karo. Aku mau kowe. Ya Allah bareng. Biasa wae iki ndak kobong. Apa tuh? Ora iki Mas Lingga kok. Sapa tale? He he. He he. Mbok aku diwa. Wah. Seko Bu Warsini Tumiono Mas. Wah. Sugeng dalu Ibu. Derek donga mugi Pak Sira pikantuk swarga langgeng. Amin. Nyuwun tembang kangen ya buat Mas Gading sama Mas Gadang tetap belajar. Ditunggu para penggemar Bapak Suwargi. Kagem ngopi rencang-rencang 2,5 juta. Oh, piye? Alhamdulillah. Iki Mas Gading Mas Gadang ora oleh kanca-kanca sing oleh. Ya Cacile ora oleh ngopi. Pahit. Ayo, Bro. Wis kopi kuwi bae rasa main-main. Wah. Macem-macem main yo. Kanca-kanca. Ayo. Ora mesti mbok wae lho, kobong. Ora. Gak, Gitu iki. Mama, masih mama. mbok wae kak kobong. Ganti. Sing banting ono nyawan ane. Apa itu? Apik. Ya, Kaya Mbah yo Kantrong. sewu nggih, Mbah nggih. Anake kok wis kempis to iki. Kempis ya, Mbok. Kempis siapa ini? Lara napas. Ambone yo asma kok. Keturunan. Ayo, Mbak. Yo, Seneng aku. Yo. telu, Ayo. papa. Yo. Ayo. Tatang tak. Dang tata, dang tata. Ora sawu aleman kok kowe janan. Yo, Mas. Lah.
Lah ngapa kang luwe? Simbok-simbok latang kuluk ana prawan coba Dole dole ngetane kapan dicakeri klopo barutan dole dole rapine gampang paling penting duwe gawean Aduh simbok aku iki bos kandang wetan aduh simbok ra iso turu awak pengen katamu ora gampang wong kota Jawa kudu bisa golek sandang pangan ya yen mau menuruti mendemu apa bojomu bawa aja yen mengkono ku tak nyambut gawe